sepi temen kayak ki. Langkah wong liwat, langkah sapa. Enak iki lamun ana batur ngobrol. Biasa iku ompong karo playboy ku liwat ing jam-jam kiye. Cuman ane suara jangkrik karo lamuk toku, lamuk. Awak sampai giring kayak kiye. Nglakoni puasa demi pengen kelakon karo Nokyun. Poka kenani kita. Ya gona moga-moga jambe-jambe ki akik ya manjur ya ki. Ane wong Blitu buka kacang bae. Buka puasa bae cuma kacang bae. Kabulane temen. Saking awan sempok oli terep ning wakajidal. Minum cuman kopi bisa kayak gitu. Wayang enak temen namun bisa kelakon karo Nokyun ya no. Ada ning ngendi sira kuna. Wong iki ya terus nglakoni terakhir. Moga-moga hati Nokyun iku bisa ya kesem-sening kita ya no. Lagi apa senok gemblong bisa. Kak. Tekek wae wani ngiyai. Ini sampai merinding mengkorok temen. Kayak bisa kelaksana kita tepung karo Yuniku. Wah namun kelaksana aki bener-bener aki. Mulang terima muji syukur alhamdulillah iki. Tak direkul seanak-anak anak waktu brongkalana tak dipai iki. Wong kita beli gablek iki. Kayak gini kok sembok bisa kakaknya tak dipai lah tengkile iki. Muga-muga kelaksana baik ya. Gelombang-gelombang kayak kita sindu itu sih kayak. Kek, kita sem, sini tike. Oi. Ci, anau. Cetal jendu dewe kan beku siapa sih? Kayak pernah ngeru raya sih. Kek, gimana til kek? Kita sem. Lah. Wih, coba dine sih. Lihat kita sem. Alhamdulillah. Kiana nih kek, di sini tike. Tas singkono cung. Tas ana perlu. Jagung dingin gimana kek? Ya wis ya. Cung. Iya. Asli sing ngendi ki wis jagat bengi mlaku dhewe kan beku ki. Piyen cung, tas diundang ning wong. Jare dheweke sih ana sing njaluk tulung. Oh, Kongkon iku biasa lah wong urip. tulis apa ki? Kaan gecung Mang Doker. Oh, Mang Doker ki. Menang apa sih ki? Anu cung, anakku beli gelem nyusu. Ji, bisa nambahin di bocah kang beli gelem nyusu keting ki. Bisa cung, alhamdulillah. Gue mainin bocah. Kucing gue kang beli bisa nyusu. Ya bisa. Tak gelem susuaken sih. Ji, bisaannya ki. Kepriben maning cung, ada tegen wong urip cunga. Kudu bareng-bareng bantu. Wong aki bisa mengkenen ya. Dilakoni bae ora cung. Iya ya ki. Moga-moga bisa bermanfaat kanggo wong akeh bae ora cung. Iya ki. Kin tau mae. Iya ki umay isun ki. Ayo kupu kreot kayak ki ya ki. Mulane ken dilelara bining wadur ki ning Nokyune. Tuh, melas temen ya cung. Awak sampai keringaking kayak kue. Mangan durung sih ngomong-ngomong kok. Ya, nembe buka do mangan kacang baik ki. Aki doyan kacang ki. Ari doyan si doyan cung. Mu wis mangane ki pegel slilite. Iya Ya ki. weru kuntu aku. Laka siring cungku. Ya wong swaya ki ya.
pantarane pe umure bare lantok ya ki. Wis langka bature maning. Acung bisa guyu nah meneng-meneng. Ya titik-titik ke ngilangan kejenuhan kita. Lah terus mengkenen cung. Kacung masih di ngelakoni beli sing di paning akiku. Masih ki. Nah bengi ki ku bengi terakhir ki. Kanggo tirakate waktu sing dipaning akiku. Priben siki. Ya syukur hari masih ngelakoni si cung. Moga-moga ya kacungnya diparingi kuat ngelakoni ye. Moga-moga apa yang diharap-harap kacung ya kelaksana. Amin aki. Gusti Allah ngijinaken. Ya ning bengi iki ku bengi terakhir kanggo tirakate ki. Moga-moga ya esuk ya bisa lulus lah wis. Bismillah ki ya. Amin, amin. Ya wis cung, ari aki sih cuman bisa bantu simburian baik. Moga-moga kelaksana. Moga-moga Gusti Allah ngijinaken apa kang dipengenaken ning kacungku. Amin aki. Kang penting sih kacung iki kudu duweni ati kang yakin, kang ikhlas jalani ye. Ikhlas ki. Ya iku cung, ari kunci wong uripku yang mengkonon. Jagat wis bengi. Aki me ado, dadi aki arep permisi. Ji wis balik ta ki. Iya cung, aki me ado sih. Kacang pan digawa beli ki. Wis ora usah wis nggo kacung ben Ya wis kene. durunge kesuwun pisan ki ya. Panjatan beli ki. Kayak bagus motor dong, apa? Tapi warna ki, warna kecilnya, berapa kali sepeda bergede. Ya wis cung, Guys, aki permisi ya cung. ya oke, hati-hati ke. Assalamualaikum cung. Waalaikumsalam. Assalamualaikum tuh. Salam. Lah, aki ngomong ku. Sampai gawat lah makannya Siti. Tapi ya bener sih sikile gede. 3. Jaga cepet temen ya. Dilalai. Semoga lulus ya. Semoga lulus nuk ini kemblang. Dilalai la la le la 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 le la. Mancing bae lah bengi. Buatan sembok yang oleti. Acung di rumah mancing ya mbok. La la le la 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 le. Sembayang wis dilakoni. Tinggal nglakoni maca wiridane bae.
tulisannya apa surat syarat kayak Bismillahirrahmanirrahim. Niat isun maca wirid kanggo naklukaken ati Yenok Yuni. Padu kelinganing awake isun aja sampai kelinganing koleke bari seblake Mbak Seli. Muga-muga ampuh. Ari dipikir-pikir sih ki wiridku gawa-gawa seblake Mbak Seli keting. Lamun bener kah kuayang temen kang dadi awake diwacai bisa blak gal dinaku.